Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wa taula syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La khawla wa la quwata illa billahil alizil adhim. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absar wal 'afida la'allakum tashkurun. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ayyuka anil ghulami satani mukafiatani wa anijariyatin satun. Shadaqallahu wa shadaqallahu rasulul karim. Hadratil kiram, sedaya para ngalim, para asatid ingkang kula takdimi, kula takdimaken Bapak Kepala Kelurahan sedaya lembaga lan perangkat, tokoh masyarakat, warga ageng wonten Karang Tengah, Ngadirejo Kartosuro, mongko tataran kali Kidogoro Kabupaten Sukarjo, Sohibul Hajat, penyinipun Adi Mas Rizki kalian Mbak Dwi. Wonten dalu menika kula panjenengan kasunarawuh estini penggalis badan derek cangkepi wontenipun acara perayaan walimah akikah saking putra pembayun saking Adi Mas Rizki Mbak Dwi ingkang dipun paring asma Alarendi Novian Pratama. Mboten kesupen kadang-kadang campursari kisah karisma ingkang estu kula banggaaken lan sedaya para anggota lan poro asatid, poro biduanita, lan sedaya rombongan. Bapak Ibu perlu kawuningan, bilih tiyang gesang wonten donya menika pengin pun kagungan anak menika yo sing soleh solehah. Dadi apa kena lak ngaten, sing penting agama ana. Dadi penyanyi iki mboten napa-napa, sing penting agama tetep ana. Penyanyi nek randu agama ngoten ki yo gerdulanan HP wae. Tapi nek penyanyi kok agamane kuat, HP didelikke mergo aku lagi do nyambut gawe. MC engko. Nek catet iki mila tak suwun kanthi banget monggo dalu niki kalian ngiras pantes ngestreni hajatipun Pak Rizki Mbak Dwi kagungan putra. Nek cara ngen agama dipun ngentikaken bismillahirrahmanirrahim, ayya uqa anil gulami satani mukafiatani wa anijariyatin satun. Kanjeng Nabi sampun dawuh kalian para sahabat supaya padha ngakikoi nek anake lahir lanang belehna wedhus loro, nek anake wadon cukup mendo setunggal. Tataran kangge panebusan niki Bapak Rizki wedhus terpilih ora entuk sak-sake. Mergo mengke kahikmahipun kangge kang putra. Dadi nek wani kurban sing sae, anake dadi sae. Mboten nggo sing penting gugur kewajiban mboten. Alah cempera apa-apa, gak oleh. Jadi aja gur nyepelek ke akikoh ini malah nek iso diutamakan mergo kebaikan gua anak ini nek gur cempe ngoten niku anak ini ora gede-gede ngono. Ini kadang-kadang wong iki pokoke gua jangkep-jangkep gak oleh. Tur nek iso ki mubalek barang ya dipilih aja sak-sake ngono. Tur nek iso mubalek aja dijajarke penyanyi ngene iki. Aku kan isin aku tadi. Ya neng tawang. Ya, sepira mas. Ya.
bumbung enak penyanyi ayu ayu. Dengaran ini penyanyi melek melek. Biasanya tuwek tuwek biasanya ini api api. Aku jadi semangat aku nih. Yening tawang ono lintang. Duet ke, yuk kena kalah MC Deso. Mik mundi mik. Gitu suka apa nanya dari kabeh ini semuni. Ustad sedoyo mengenai muni. Wah, cah bagus aku ngenteni. Karo napa no aku? Wong bagus, aku ngenteni. Wong bagus, aku ngenteni. Berarti kirun ki anu anu Mas Rizki ki anu Mas Rizki golek penyanyi ya kualitas e jos sing anu Mbak seneng na kowe kuwi lho kok di sampean weh angin ngerti wong bagus kok bingung kuwi na marang meko engko tak aturi rasah teko mburi wong ra iso mboten kok ayo marang meko ing akoso ndang sai sane weh wong gremungso kirone kok wedi ayo wong ora bayarane kok ndang marang meko ing koso oper ya mbak sampean pripun wis kemen jenengan wakil ke mamon iki mosok wakil nek iso kan aku iso karo aku neh ning ndi ngono sing mburi usul tambahi 20.000 rasa. penyanyi kok ndermis kok telek. Pripun? Lah piye kok tekok wayo. Kene iki sring-sring. Ayo Mbak sampean, Mbak. Lah tekan genan tekan karang tengah apa tekan ngendi? Yo. Kowe, Mbak. Na. Ya yeah, bener. Wes, kono ra iso sing loro iki goblok-goblok kok wewe. Ayo. Kula nggih termasuk, Pak. Ora. Termasuk. Wong kula nggih cah luar biasa. Seneng kok ya, Pak. Cocok aku wajahnya kan mirip saya. Dadi aku mutung kuwi mboten sias, Pak. Eh, tenang, ayo. Sun takon. Encek. Wah, lagi yo entuk penyanyi rada rapati waras. Kok encek-encek piye? Pias koprak. Iya. Lah niku pas niku kula mboyo. Alah, ndang ta wis. Piye to? Son. Bener. Ya ndang nunggu ta. Son tak Bener. Terus pripun? Partene ngreki. Pripun cengkoke? Mudarone. Lah iki kan cengkok wae omong digarapi sik to ya. Yen ning tawang ana lintang wong bagus.
sing ngendang jos. Ape aku? Iki. Kok kaya sapa ngono, Mas? Nah. Kula meneh, Bapak? Iya. Lah sing iso gur kono. Sing iki ustaz kok ngendi to, Mas? Error. Ya, sesuk tak nanggap ngono lho maksudnya. Alah. Ora do nyetel radio. Wong mboten gadah radio, Pak. Sani ki, Pak. Sesuk. Wong gawok ya angel. Kula mboten gawok, Pak. Budi. Kula pengging. Oh. Mampir, Pak. Ais menengah wae. Aja dadi ngono do mudeng ngono wae. Mampir nggih, Pak. Siap. Menawi tindak pengging. Siap. Nggih. Dake pentor kowe. Kale Pak di pentor pinggine. Oh, mulo. Jenengan rencang ya, Pak? Pak, emusuh kula. Oh. Pak Klerek rencang otok ngoten nika, Pak. Otok ya. Lah Pak Depentor niku kulintene otok ngoten niku. Saiki wis ora. Oh, sakniki mboten. Oh, nggih. Dilanjut, Pak. Lanjut. Ganti cangka saiki. Ora isih iki sik. Janji. Kadang-kadang ini musik ini cara hukum agama niku nuwun sing bukan haram. Jadi klarifikasi tak terang no. Nek hukume cara musik ngeten niki adalah hukumnya mubah. Mubah ki dinggo kena gak dinggo ya kena. Dadi gak musyrik, gak syirik gitu. Dadi penyanyi itu halal. Dalam arti halal itu suaranya dan kena mbat-mbatan nyambut gawe. Soale ki wong nyambut gawe. Jadi ojo ngelokke penyanyi rokok kuwi lara mesake. Karena memang penyanyi itu adalah bantu sing kakung. Nek gur jagake tukang kendang iki piro? Pol 150 paling. Lah nek penyanyi iki lak yo agi-agi iso bawa sithik ngono wis 250. Kuwi sing iso bawa, sing ora iso yo mletek-mletek ngene. Bapak Ibu, wong suku melasana anak itu adalah anugerah kedudukan. Kaya ngapa senenge wong tua, wong omah-omah nek duwe anak iki teng ati ayem. Mula Bapak Rizki Bu Dewi nalika ningkah tahun kepengker kagungan putra iki. Lah nggih duwi. Aku pengu bosok. Dadi Mas Rizki kali Mbak Dwi kerjasama begitu baik duwe anak disyukuri. Wong Pak Rizki niku yo agamane kuat walaupun orang entertainment. Tapi kula niku kumpul Mas Rizki utawi Mas Kirun niku sudah lama 20 tahun zaman Pak Bagas dados nganten kula pun kumpul kali meniku. Pertama niku tukang goni kabel niku.
Kowe ora teret nyuting ora iso. Nyuting aku gendase tok mesti kulo. Nek ya ora tak sengeni. Tapi ternyata sekarang profesional. Nggih. Dadi anggarane adzan wayah adzan yo ada. Salat ya. Dadi malah kanca-kancane sing ora salati, ayo salat. Dadi teng pundi-pundi iki sing ngelokke malah sing ngejak. Mula kupluke lak putih. Niki mertandani Pak Rizki niku agamane kuat. Padahal ora tahu subuh padahal tadi. Dadi gur putih ndase tok. Tapi nyenengke. Wene nek adzan Pak suara niku enten Mekah niku pun mudhe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rizki ya. Suarane bening. Asyhadu an la ilaha illallah wa akbar. Ditambahi. Suara ini milone aja sok ngelek-elek wong metano neleke dhewe-dhewe. Orang Kalimantan itu Pak, ada suku Baliem. Kalimantan itu ada suku Baliem itu ora tau adus aduse minyak babi karo minyak celeng mergo gak duwe tuntunan agama. Tapi wong 3000 mlebu Islam tanpa dipaksa. Mung gara-gara satu nyanyian suluku-suluku batok. Suluku-suluku ki urip nek donya gak suwe, sing do ngati-ati. Digunakke batok niki nggon sirah, nggon pikir kendo kenceng, pikir sing ngatur awake dhewe. Urip ki slow mawon aja kenceng-kenceng. Nek kekencengan pedhot kabel sambung-sambungane angel. Nek wis ora enek kabel dadi stres ngandani wong stres niku wis paling rekoso. Ngene ora gelem ngono bid'ah ngono rekoso, kuwi wong stres. Dadi wong maido ki wong stres. Dikae ceramah ngene stres. Wis dipaido bali kaya telek ngono. Ha, wong stres. Sapa sing ngene? Niki. Oh, termasuk nuwun bathoke lae lho. Urip kok aja ngece tanggane, aja gur gleleng rono, gleleng kemaki tok. Ujub sombong. La yang duru ila samikum wala ila suarikum walakin yang duru ila kulubikum. Gusti aku ora nonton pangkat, ora nonton keindahan rupa, ora nonton ke apa kekuatan tenaga sing ditonton atine menungsa. Niku Gusti Allah ngoten. Mula bathoke lali nggo dzikir la ilaha il. Mula wong dhewe gawe iki campur sari monggo, klenengan terserah. Wayangan monggo, tapi nek esuk kados Mas Rizki nganggo pengajian. Yo, mubareke tur yo sambatan. Aku ora pati semangat. Ning awake dhewe ngene ta, pokoke ngombyongi kanca. Dadi gentenan sumpet. Dadi wong mau kanca-kanca iki jodho nduwe gawe ngangge kula, mboten masalah sak wayah-wayah. Oke, Pak. Nah, ngoten. Merdeka mbahmu kuwi. Lan iki. Satu tembang akan disampaikan dengan teman saya, sing Mbak. Sapa Mas? Sing Mudi. Sing Kilen. Nggih. Mbak Dita, Jambu Alas. Iki sing telue ror kok masalah tadi. Pak mbok liyane Jambu Alas, musim udan iku bosok kabeh jambu. Apa? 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 Lah apa? Nyidampen tol. Hah? Nyidampen tol, Pak. Ora sudi aku. Ada tutupi aku dah. Yo, Mas. Kali Mas MC, enggak? Sampe sini. Sampean apa? Sak-sak. Mas stres. Mas stres. Wah. Gayane rambut piatan. Kaya londo. Elah.
rapakal melundu ini. Terima kasih Mas Sutres. Yang nyanyi nek nggon pengajian iki untuk ganjaran. Dadi nyenengke atine wong wis ganjaran. Dadi sing jenenge ganjaran ku ora mung salat, poso meten. Nyanyi iki nek gawe lega atine wong kok seneng kuwi ganjaran. Mula swara ku yo penyanyi iki syaraté ana telu. Nek dadi penyanyi siji kudu urip. Dadi kudu urip nek ora urip ora nyanyi. Lagi syarat. Mulane nek nggon ayat cetha bismillahirrahmanirrahim walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Temen ingsun Allah wis nyipta manungsa kuwi saka saripati sing asale saka lemah. Dadi awake diarep sombong kemenyek kemayu kemaki arep bodho jotosan mikir wong sak lemah kok arep kemaki, wong sak lemah kok arep kemenyek wis ora patute. Kesombongan selendang niku enek Gusti Allah. Wajibnya menungsol kemutuh menyembah iya kana budu wa iya kanas dadi ora iso kemaki rasa kemenyek wong sak lemah kok arek kemenyek. Terus dipun ngendikaken summa ja'alna hunufatan biqarari makin sak banjure lemah kuwi tak dadekke banyu mani sing tak simpen ana papan sing kukuh bakuh jenenge rahim. Sak banjure tak dadekke getih sing mengental koneh. Monggo Bu. Monggo. Benara. Menang aja. Lho iki yo hebat luar biasa. Yo. Benara rumiyin, Bu. Pak. Nggih. Selamat malam untuk teman-teman saya. Jadi ini kali, awake dhewe iki pokoke iki titah Gusti Allah. Aja nganti awake ngething karo wong ini. Ngething wis dimut-mutar wedokane. Yang kedua, anak itu setelah anugerah adalah dados amanah. Piye njogo anak ben dadi saleh salika. Mula anak kepareng Gusti Allah, ada yang cantik, ada yang tidak. Mula nek ayate cetha wa Allahu akrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakum sam'a wal absar wal afidah la'allakum tashkurun. Ternyata lahire jenenge anak ku ora ngerti apa-apa ning Gusti Allah wicaksana dikeki kuping ben nungroke pitutur sing luhur. Dikeki mripat nonton kebesaran Gusti Allah, dikeki ati la'allakum tashkurun. Ben iso syukur ning Gusti Allah mula ndalu menika Pak Rizki kalian Mbak Dwi ngeneke tasukuran krana kagungan putra. La in sakartum la. Kayen drama bialang tenan kok. Penengo se aku lagi. Ya arep ndok ngene menengo se ngono iki. Aku anggere ngerti kowe iki atos weteng kok. Marmidul wae nempe. Pokoknya aja muni saya aku dadi aku ceramah jelomu terus woyo-woyo terus ah. Ya aku aja diganggu sih ngono. Ora betah aku ngono. Lho kaya kancane alim-alim sing kono iku mbak mbuk-mbuk ngono. Meneng kok sih. Lho kaya kancamu lho anteng arepo ngene iki anteng. Buka tas. Golek apa yang duwe duit. Dandan. Hun, sing terakhir aku wis ra betah urun aku. Arepa dicepahi kursi aku. Ora iso ya ngono. Ngono ya ta, pokoke kanca-kanca kowe iki sing isi kanca-kanca wae. Pokoke agama sithik wae. Aku tenane ora kuat aku. Nek kanca-kancaku iki ngono aja iso. Engko kono mesti agi ngomong la ilaha illallah. Menunge aku lara-laron aku ya.
entuk ku ngaji tenanan lho, lah kok dipaitu. Ngono iki lho. Pokoke tak suwun kanca-kanca sing papat niki, Mbak yang cantik-cantik ini, saya mohon aja nyauri aku sik. Aku mumet tau. Orang gagas lho. Sawang antarané 4 dengan 5 pilih papat. Wajahnya walaupun kaya piye ngono. Aku ora kuat tau ngene. Terus kembali pada masalah. Suluku batok, batok elailo. Dadi sira mau menyang Solo siraman awakmu mergo awakmu nggon najis nggon kotor. Nek wis resik lagi do nyang Solo, do salat kok mergo salat kuwi ditampa kuwi nek awakmu resik. Yo. Lah wong salat ki oleh payung motho dimotani dikai perlindungan orang di pangkat gak di bondo gak masalah. Aja cilik ati salat to somben tok perlindungan Gusti Allah. Nah, nek wis ngono buyar aku sang. Ora konsen. Kudune tekamu iki ya. Lah aku mbok pentelengi muter wae. Pokoke aja nglirik aku sin aku. Caping gunung karo kancaku papat iki kowe. Nah, wes. Caping gunung diserakin ke sing nyanyi kancaku papat jejer karo aku iki sisan. Sisan. Kene. Mike, mike Mbak. Kene loro, kene loro. Kene loro. Kene. Kowe kene. Aja cecak. Iki rada iki. Kowe rada ana aku. Yo. Lah wong jenenge yo. Wis kene. Pun ngene ayo. Dah sar ngene wae. Engko disoting leboke bupati ngulak. Yo. Yes. Yo, musik. 1 2 3 4
kandhane. Halo, Bro. Kandhane kok ora dandan dhewe. Sing ndi? Pojokan. Oh, tak kira iki. Oh, ya aja. Mosok pas urutan kok dandan kowe iki ya ngamten lho, Pak. Nyuwun pangapunten nggih, Pak. Lah nggih, Ustaz. Nggih. Kandhane ya. Alayum. Alayum bisa. Pun kantun dungo Bapak Ibu. Pun kulang legani Mas Rizky dan nikah ada tiga perkawis kangge didik-didik putra. Mangke dipun lajengaken kanca-kanca menika Mas, Mbak, Mbak. Hah? Menengo wae crita. Wei grupmu kuwi apa grup aku? Nah, monggo sami ndongake putranipun Mas Rizki, Mbak Dwi, muga-muga dadi anak anung anen kita. Allahumma amin. Nasayyatuna rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin Rasulullah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana ya arhamar rahimin ya Allah. Rabbi habli minna sholihin ya Allah. Rabbi habli minna sholikah ya Allah. Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati am yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Asru minallahu wallahu mafiki lakbani tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saking merolehnya para tamu kagus putri ingin saya itu sini dan bingung ingkar hayun. Sampun kawat darah mangga tausiah saking penyipun Al Ustadz penyipun Bapak Haji Abdul Rosyid Bintoro.